Kok yo ruwen. Mas Memet, medhok sik iki lho kopine, seladem jinem sik. Bayu. Aduh, awak kopok. Ya urip apa to iki Gusti. Wis ora kebagian sugih, ora kebagian ganteng. Iya, saya ora kebagian bojo. Duwe untu lho, ya ora mbok genepin to ya. Ya. Suntik bongkol, Gang. Olah ketek itu petikilan ceblok bongkol engko. Kamu ngomong diatur lo, Gang. Gangkrik. Ancok ino. Lah untuk protolnya piye, Gan? Botol kafe ganti untuk saya nggak bisa tegang, Gang. Urip iki disyukuri, Gang. Untung kowe dadi manusa. Soale dadi sapi bisa. Kenapa? Sapi kae yo, saiki wis ora mbutuhne lanangan. Lah kok iso, Pak no? Mergo lek kawin-kawin suntik blok goblok. Dadi wong lanang kira bingung, Gang. Rasa bingung lek ora payu yo. Nggih lah yo iso to. Penyakit to, Pak no? Ora rasa mikir penyakit. Cek bapakmu saya pesan lho, tukang genggek. Berarti sama ini baik ya, Pak no? Ayo jelas lho. Tak ceritani lho yo. Iya, Pak no. Di pertama aku genggek ben sik bujang iki. Orang salah ki rego genggek isik 3.500, Gang. Wah iya. Gan. Aku kan nelayan to ngerti dhewe to. Balik ke laut teng golek genggek yo kan. Ngerti dhewe to wong laut ki haus-haus ngono kuwi yo. Iya. Iki tak moro adoh-adoh. Ya. Ndene nemplek lho. Wis gumoh, Gang. Gan. Bantu ngono, Pak no? Iya, dangkrik. Pimpinan pertama lho, Cuk, tenan. Wegel ku to. Wegel aku. Moro tak cek kan iki. Tak temiling. Celeh ki krek ngono kuwi. Dadak ngoyong-ngoyong waduh itu malah mutah sak gon-gon. Permisi, Mas. Ayo, Kang. Sampeyan ora usah. Mampu lemah aku ae sing nomprang ngatasi. Cangkemmu lek babakan ngene iki ora urusane tuwek enom to. Derek banget, Mas. Sing mriki sing enten kontrakan ping pundi nggih? Iyalah. Tekok kontrakan to, Dik. Tekok karo aku ya. Kancane ngomahku ae. Aduh, jangkrik. Untuk protolan lagi lo. Harus tak mau gitu. Babakan ngene iki aku sing ngatasi. Bes, jan ketek. Walah. Sampeyan sing golek kontrakan to? Oh, lho, Mas. Endi yo sing ngene? Oh iya saya ngobrol kono sik, ben enak ya. Oke, kowe iki kono lho. Iki ngene lho, Nduk ya. Aku ki duwe gubuk ora kanggo gawe ngono lho. Sik, kenal jenengmu sapa, Nduk? Jeneng kula Genok, Mas. Genok kan. Ah ya, iki gubuk lho nganggur iki lek sampean gelem, ya kan. Nggono-no. Nggak nih, aku pecin kok. Tuh, kamu menengok blok goblok. Belum tuh, Dok. Piye? Ya ditilik isik nggone kira-kira cocok ya nggono ya to. Dene ora ya monggo kersa golek kontrakan liyane. Piye? Ini ngomahku ae. Kamu seneng kok iki urusan ini ke wong tuwek. Ya, Dok, gelem ora? Apa ditilik isik saiki ya? Oh alah, Mas. Aku manut wae sing penting penak nggone. Manut jadi, Kang. Jadi ya. Ah, itu lho nggon iki. Ora no. Wes ora usah tuwek ya aku sing nulungi. Mas, masalah orang daging ini iki mbok kira-kira kenceleng apa piye? Aman to, Dik. Itu tak pasang AC iki. Mas.
kerjaan wis borongan 2 tahun kok panggah ora rampung-rampung piye tok ki? Aduh, Kalau gak jaran. Sampeyan to, Pak No? jane kuwi nek megawe to ora met. Borongan 2 tahun saya ora mari-mari gitu. Yang anggere sesuk bayaran rampung ya, Pak No. Wis mbok kerjani dhewe Pak No bareng-bareng. Upane ngomalan. Mas, leren dhisik ngopi lho. Wow. Opo ki? Klepok ruwen. Mas Mehmet medhok sik ki lho kopine, selang adem jinem sik. Bayu. Aduh, awak kopok. Pengertian kayak gue yang gue dhewe. Diam, cok. Mana gue, Pak Ijo? Tuwek, Bos. Masa mikir jorok. Ah, panggah ketek iki ae. Sampune mikir apa to, Pak No? Mikir nek deplon iki lho. Wah, lah. Tak wae yo ngono piye, Met ya. Sebagai sinam-nam bisa lho, Pak No. Tak iki urung wayahe sunat pelurung garing. Kedang kok Mas. Ben bukan ngaten diuntur apa bakal payu. Tapi aku ki bingung lho, Met. Biayane iki lho, Cok. Ya dolong apa gitu-gitu ya. Nongsoan wingi ka? Orang soal di apa sih bugang. Matane bugang iki cekran. Lah, itu keranda mayu tok kon ngedol lho. Kok bosok kae? Iya, jangan ditunggu. Lha piye nek solusi iki kok golek dhewe. Aku duwe terang. Piye? Togel. Nah, kuwi Apa ora nembus ya kan? nganu Pak No. Aku sering pasang rata tembus. Wis to. Malah aku lho. Nembus duitku miliaran ya kan? Payu. Oh,